Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya Kok malah ndong apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Dateng margi ingkang leres. Kok malah ndong apa ya, Pak? Ndasmu ra ketok. Dasmu. Gating clebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep terus ngobot. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis kowe iki gak nembang. Nembang sa. Anda rek sang pekik. Sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu engko diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh. Ngapa? Geser. Rek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho lah kowe tak. Pangapunten. Tak untali orang-orang kaget. Buk mati. Pemondok kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon dong. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Di. Atine ketoke ayu ngene ning wonge iki nek ning Apa meneh? kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane. Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti meneh dijak munggah. Lah iki supire ndi, Pak? Aku ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane supire nang isor. Ya ning isor, kok ning landang apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Lah Sritenan nang pasir Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah ndong Sami ae? emut dateng margi ingkang leres. Kok malah ndong apa ya, Pak? Ae sing marai cang. Bingkem Elisa iki nek dinahi sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes panio kowe. Kuwi sinden lengene ditatu kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber gemuruh he medeni tenane. diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae lho. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Bang? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Tatin wis senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ki ora ana. Ya tak takon Lho, nek jenengan nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadut. Wulune ngadek. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi nek berarti nek malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ra ngerti iki. Yo Oh ya omong ora jelas kok. kok nek diblasoke bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Duduk goblok, durung reti. Ya. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti Meh. goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Nggak, Kabeh iya. pinter Oh, padake. pinter meh ngurung ketok. Oh, to.
Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki yo pinter ngonek-ngonekke. Yo pinter. Mas Kaswan iki yo pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Kaswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi yo. Iya. Udu genjeki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah, Ngono lho, kudu bangga. aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Ayo. Arep nembang apa, Tin? Yo. Apa sah? Nah, iki pamundutan Banyuwangen ya ono. wae. Ya. Apa Oke, pamundutan. Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Bang. Nggih. Iso Itu ora kuwi rasa- tak takoni sesideman iso ora? Kula Heeh. iso. Ah, iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, Heh? Lek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa wong aku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal lagi. Nah. Nah, Apa kowe do? ora apa takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni parah krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Budek. Aku budek terus jejel kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Sakit. Oh, bawane ya iso. Sakit. Oh, lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek aku ngomong mau. Nah, Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Oh, wis ngene. Heh, Kowe arep melu budek piye? ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi, Duite Pak? jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ngerti dine nek kayak 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok ngerti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ayo Tin, ganti wiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh iki yo. Nggih. Ah. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe-hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Oh, ketoke Neng, ayu neng. gleleng bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klub. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Kudu bodek. Aku budek ra apa-apa ning dalange bosok. Yo, ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nandi. sesideman. Wiwitane Suarane yo apik. Krungu Apik. krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah.
garis bawahi lho, biasane iki nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik. Oh, nek apik. Nek jeruk ya jer ngono. Jeruk. Wong keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah ndonga Sami emut dateng margi ingkang res. Kok malah ndonga apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jeruk. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya nek aku rawani kuwi. Soalnya artinya beda. Teko adalah. Soalnya kenapa? Boh, aku ra melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab duduk Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Kaya arep ngopo. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Eno. Pria bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe. Ayo sa, Ngopo? paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya esuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Mas, nah masuk ini. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngapa? Geser. Bendera terus Kok kaya ana kirek suara. apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho lah kowe nak. Pangapunten. Tak untali orang-orang kaget. Pok mati. Pemondo kaget. Dene orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora? selendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Selendang. Berarti lanjute, baris lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Selendang kuning Kang saking wukir Swara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak
neng Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten lha ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti meneh dijak munggah. Lah iki supire ndi Pak? Aku ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane supire nang isor. Yo ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Mall? Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki yo. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange yo ora tau ning mall. Rak, Walah gayane sok parlente bulane ra tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan yo ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe ewu njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh pisan. Nang mall entek atusan ewu njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000. Engko do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. Sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Apa? Tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Anggung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya yo. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Ah iya. Iso munggah ngene. Maneman pitku. Pit luar negeri menggo boncengke Tatin. Lah Tatin ki seprene iki nek ngepite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nanti bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe Ben. nek ngepit ilang Terus nase. Terus yo. terus no sesideman. Enak. Liwat kinjanging
Penonton streaming puluhan ribu iso lho itu kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku Kalau sekebaya. kae nek graji ora kurang nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget. Ra krungu aku kuping luar tak curek isik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Nak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya, Sa. Oh sing iki. Nah. Hey. Walk mani. Yo. Urip ana Kritenan Nolo Garing Petro apa dene kowe Bagong wonten dawuh sinuwun wonten dawuh Den wonten dawuh Ndara pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Siai Semar. Aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mligine Yayi Prabu Darmakusuma Werkudara dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Weh ampun kaya ngoten. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah sewantah lho Ndara. Budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadang ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ampun kaya ngoten napa sampean purun dadi macan selawase nek ora terus ora gelem nemokke ketemu di dununging para Pandhawa. Nggih napa sing aturke Kakang kula Garing niki bener sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi lemadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon sampeyan jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo gong ning kono ora malah ditampung to malah kopen sampeyan dadi macan tur dadi tontonan apa ora gleren. Aja ngono to le kuwi mesakake Ndara Baladewa kuwi mau labuh Karang Kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh adhe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengki rak Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surum sorot titan bacang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga yo yen pancen ngono lho Garing Petro Bagong. Ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dununging para Pandhawa. Lah ngoten niku ora kok njur. Oh, titik-titik kok durung lokro, titik-titik kok durung lokro. Awi kula dherekaken
teng pundi mawon kula tutke Ndara. Nggih, gesah kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak saniki mawon mengke ndak salah kepadangan. Leng-lengeng driya mangungkong ganduan limang. Kresna sinayang manglung mangrukmining cakranira kang mitraning asta aneng asta lah kok sinuwun Ndarawati manjing alamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tuwung tindaking Kyai Nayantaka lah sampeyan niku pancen karang kadempel ana kahanan kaya ngoten sampeyan malah ninggal karang kadempel mergo aku wis ngerti sapa ing minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa. Yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindaking Kyai Nayantaka, tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Del Ndara, kok kendel Den. Kok mandeg nenten apa Ndara? Nolo Garing, wonten dawuh Petro, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut Taliwondo Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Jrenyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring kepadhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jadi lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta.
Yayi Ndarawati, inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Swaropati. Samangke kula tut wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang, sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengene dadi celeng malah ngerti. Yo, aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kele ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke seprene tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to, Den, sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga nak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Woh, dalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swaropati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku wis suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tolo mangsa. Wah! Dadah. Laguku karepe dhewe. Lagu dadi mengapus-apus ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah, iki ming Semar pucan wae ambyak awur-awur legane kae. Mboten kalian sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwene payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus? Aku Semar muni gelar wayang kulit barang. Petro, minggato kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki mbuna dalang. Ora tau nampa corekan.
Diapurmu minggita kono mundur no. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ale panggung sampean. Terus sampean maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat iki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Kowe lah dalah. Pandra tata Katiwisraya Indriyaksa sara maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandhabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh ya Dalang. Ngandel aku. Dalang Kandhabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandhabana. Omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ae. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kalih anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku.
Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi Dara. Iblis lanang. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane kok. Ini amang iki lho. Iki panah to? Banter banget to. Oh to. Wus, mulai Semar iki ngene iki lho. Terus sangane tak ndang. Iki panah yo melu terus dicekel diantenan kok. Panah sapa emak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku Pak. Panahku ora cekel ngolet-ngolet ngono. Jiap reo. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kuwi. Kowe do semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei minggir kok Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Karepe piye? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep, loro kumrembyah. Wah, ngendak-endake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Meneng kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pangestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar.
Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Mindira ajare. Sritenan nang tasih